Masa boke sih nom kaya kiye ya ora patut lah ya. Wong diceluk boke. Wong masih kaya kakak adik. Ya boke bojo dhewe. Ya berarti nyon dianggap teh tua ya guys iki. Aku njalo. Cetau-tau wong njaluk kan aku kok tak ciret. Sing dawa. Njaluk apa? Tiga uin ki ek apa war gone ngomong karo karo sapa to karo sapa to cel pilih sing endi kasi perawan-perawan kabeh sing ngajak kae ya milih sing enom lah. Sing penting apa? Sing penting, penting, apa? Penting ono apa nih? Oh, lembek karep milih sing penting anak kakek. Sing penting anak anune. Anune apa gue kira-kira? Anu. Anu. You are so. Thank you.
Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Niki Mas Sinten niki. Jelajah.